unong uninang uning unang unang uning unang uninang uning unong unang uning unong uninang uning unang unang uning unang uninang uning unong unang uning unong setane wis metu awas hati-hati copodo nganti kegawa godane setan setane wis metu awas hati-hati copodo nganti kegawa godane setan Ramadya entuk dawuh saka bose para jim setan priprayangan saanane ayo do bangun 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 do melek ayo do budal mlebu wana kamioka wadyabala ayo budal para peri-peri ayo budal peri pinggir dhewe ayo budal kowe mestikane para peri bukesi aja guyang-guyu sok lek tuwek kowe ya ngono kuwi ketoke nembang putut manggung ning cracrit wis metu awas hati-hati copodo nganti kegawa godane setan setane wis metu awas hati-hati copodo nganti kegawa godane setan opo dik entuk dawuh ka bose ayo budal kabeh karo ndonga bebarengan budal ning endi halaman pendopo Rangga Jumena ya karo mirsani hiburan ya karo nyenyuwun marang pangeran carane nyenyuwun piye tuku sukun karo blewah muga-muga kabeh wong Madiun diparingi barokah amin tuku sukun karo manggis muga-muga wong Madiun kabeh harmonis amin tuku sukun karo cengkeh muga-muga penonton Madiun rezekine akeh amin numpak tronton panas-panas muga-muga kabeh penonton utange lunas indene kocluk-kocluk iki kudu diamini lek ora tak kuwethake lho ya roti bolu tengahe ireng sinden 8 meteng bareng amin ra gelem tak kuwethak kowe kaya malu amin ngono baleni roti bolu rupane ireng sinden 8 meteng bareng amin batine sing pinggir dhewe aku wis ora iso meteng kok ayo budal yo tutik guyu tik bareng kong guyu ora iso mingkem apa pancen ya wis ora iso mingkem kowe pisan ora Walid nak Dewi boleh tak nak lah sukses Walid layu nandur pari dinane Jemua Pak Bupati, Pak Wakil Bupati semoga selalu amanah. Amin. Roti bolu rupane ireng.
Sinden 8 meteng bareng. Amin. Pinggir dhewe aku wis ora iso meteng. Ayo melu pake, Ayo melu pae, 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 ayo melu pae. Ya ya ya. Bapak. Bapak. Apa? Nyapa kok ndasmu gundul? Cah cilik enggak pareng kaya ngono kuwi ora. Enggak boleh kaya ngono kuwi. Bapak, Apa? iso kebuk. Usik to. Ayo budal Budal ning endi? nonton wayang Ning endi? halaman Pendopo Rangga Jumena. Dalam rangka apa? Hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-457. Angkane 4, 5, 7. 4 5 7. Papat tegese papat iki kiblat papat. Bapak Bupati dan Wakil Bupati nresnani semua daerah dan warga masyarakat kiblat papat yang ada di Madiun. Betul. Amin. Yo. Yen 5 adalah rukun Islam dan juga Pancasila. Pimpinan di Kabupaten Madiun selalu melaksanakan rukun Islam dan juga amanah Pancasila. Amin. Roti bolu rupane ireng. Joto 7 Pitu ki tegese muga-muga kabeh wong sak Madiun entuk pitulungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. 7 Utawa 7 tegese muga-muga tujuane wong sak kabupaten diijabahi dening Gusti. Amin. Roti bolu rupane ireng. Sing pinggir dhewe batine mbae. Al apa? Tang tak. Tang tak. Ta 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 ta. Nangis nong. Kita wahing. Ojo Pak Heru banter banget wahing iki. Cingok ceng lho. Cing.
janji kowe bar limbukan mulih aja takon dosa ning dalan tak temoni tenan kowe. Ewotine le mirsani kok nganti sak rampunge lakon muga-muga diparingi rejeki melimpah ruah kebak barokah. Amin. Tuku balu. Bocah ra ngrokok kan ngrokok. Durung apa-apa wis watuk. Ayo budal mumpung cocok karo hawane nonton wayang, dasare kopine ya wis cemepak kabeh, gorengane ya cuma wis karo ngrokok kedul. Oke. Kecepetan. Apa lek cah semono iki kecepetan senengane. Metune sithik. Siap. Ya metu keluke lah selange semene gedene. Pak Purboso kan ngetakne ngono kuwi ya. Oh,